Bisa lagu spesial Mama Iklan. Mama Iklan. Orang baru tak sing nembangnya gak duduk kita. Gantian sih sing nembangnya. Wong lanang kandel alus wis pasti ake wadone pinter nunang mali kenang rayu wane ondang kemang. Mama Iklan sing duwe jangan obat sing spesial majikan ibarat bebek lanang yen mlaku ake sing dendang najar wadone sekandang rukun rukun barengan. Masih kanggo mamai Asep, Bunda Rian sayang, Bunda Rian, Bunda Rian. Ayo mamai Iklan, Wong Cikarang. Jawis satu. Mamai Asep, ayo ma, sebelum ini, majikan, apa? Tiga bebas gandu. Batin rusak yen ditinggal demenang sing duwe bumi segandu ibarat bebek lanang yen laku ake sing gendang najan wadone sekandang rukun runtut bebarengan. Masih disambung sing duwe bumi segandu. Batin rusak yen ditinggal gemenang Mimi Arya ibarat bebek lanang yen laku ake sing gendang najan wadone sekandang rukun rukun bebarengan. Mama Iklan sing duwe jaga. Dumimi Iklan sayang pintar mulang mali telang rayu wane mandung kemang.